Bubuk. Ndak bubuk sampean. Sampean ndak bubuk kae delok ibu. Ibu ambek kakakmu kae. Sepodo bubuk. Sampean ndak bubuk. Wah, antuk ngono kok antuk ngono kok. Sampean ndak bubuk. Ndak kayak antuk ya. Oh, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nggak bubuk. Kayak ibumu. Ibu sama kakak kayak ono kayak. Alhamdulillah Mimin. Tidak bubuk air berarti. Tidak bubuk ya. Oh. Iya, enggak. Oh. Ngene ae. Melakan ngene ae. Heeh. Enggak usah bubuk. Enggak usah bubuk berarti. Oh. Berarti enggak usah bubuk. Nggih. Heeh. Oh, lah. Nggih. Oh, wis ndak usah bubuk ae. Ngene ya. Karo mimik kopi ngono ya. Ya, wis ndak usah bubuk ya. Sesuk ae bubuke, heeh. Ngene ya. Ibu ben karo kakak ben bubuk. Nggih. Ibu karo kakak ben bubuk ya bene ya. Awake dhewe melekan ya. Ngopi ngono ya. Heeh. Alah. Ngopi ya awake dhewe ya. Ngono ya. Dhewe mimik kopi ya. Yo. Heeh. Ndak usah bubuk awake dhewe ya. Ben ibu ambek kakak sing bubuk. Awake dhewe ngopi ya ngono lho. Heeh. Wis mimik kopi ya awake dhewe ya. Ngalamat tuh. Alhamdulillah. Si padha bubuk. Demen nyawang nih. Ki kakake sik bubuk. Ki adike lek bubuk koyo ngene iki. Jan ayem ngono.
Jan wis iki mulat iki Mbak Ayune iki. Lek mulat piye Mbak Ayune jajal. Ngono kae Mbak Ayune lek mulat. Ya adike. Adike wis bubuk nglipus. Kayak ngene iki adike. Kayak nglipus. Jan nglipus pol bubuk. Sik molet-molet bocah. Tok bangkong ketok iki. Bubuk neh. Guyu-guyu. Ndak ngono kuwi lho. Begele bocah iki. Lho. Ngipi opo iki, Mang? Lho. Ngono kuwi lho. Deloken. Delan. Guyu-guyu dhewe. Lah situ tangi. Nih. Lho. Tangi iki. Sampun bangun. Sampun. Heeh. Mimi. Mimi bos. Mimi bubuk neh. Mimi baca. Mimi bos. Saya Mimi. Lho, merem neh. Lho, merem neh lho. Bangun. Lho ngedek. Ngono. Ngwedet. Nek melet. Lho. Bubuk neh. Bangun. Jokone ayah wis bangun. Le. Bangkong iki, Mang. Bangkong. Nggih. Bangkong. Allah. Bangkong bocahe. Pemelekan bengi. Tuh. Ulu. Bocahe bangkong no ya aku, Mang. Aku iki bangkong no aku iki ya. Ya. Aku iki bangkong aku iki ya. Ya lah. Bangkong lek bocahe. Yo. Yang ini iki. Ngene iki modele lek bubuk. Telan modele. Dene kayak gini telan modele. Lek. Ki bubuk apa tangi kayak gini telan. Telan. Berjaya dan bo. Telan. Rau udah nangis lo. Tak lele gitu.
Lelelelelele, gila bocah, bos, gila bos bocah, bos, bocah gila bos bocah, pupuk deh, pupuk deh, wis kakakmu celak bar lek iyam ngengko, iki gudaki wing ambek kakakmu wis pupuk deh, dan bangkong tenan cah. Oh, loh, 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 loh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.